ma balu aqwamin iku opo utawi balu karek pira-pira kaum yarpauna kang ngaluhurkeun ye kaum absarum ing pira-pira paningali ye kaum bila sama pisolatihim dalam waktu salate kaum pastada maka ngabangatkeun kauluhu opo ucapane Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bidzalika ing dalam ikilah ikinaha hatta qala Kangjeng Nabi layan tahiyanna yakti ayeuna eureun temenan nutek temenan ye si aqwam andalika saking ikilah iki yarpauna absarahum awalatuh patanna atawa yakti den aina sambar temenan absaruhum apa pira-pira paningali is aqwam law ya'lamu lamun tu ning almaru sepong kang lewat baina yadai musalling dalam payunan wong kang salat maza alaihi ing opo madarata si marin akana maka yakti ono yakipu maka yakti ta ono iya si maru yakipu iku ayakipanya iku yanta mandeg iya si marin arbainan ya lakana maka yakti ono iya si marin yakipu ayakipa lakana gitu maka yakti ono ayakipa opo yanta ngadeg iya si marun arbaina ing dalam 40 dina khairon iku lebih bagus lahu kadue si marin min ayyamura tinimbang saking enta ngaliwat isi marin baina yadaihi musalli qala rawi la adri orang nawaruh ingsun qala ingkang ngadauh ieu rasul ngadauh ngadapat arba'ina yauman au arba'ina syahron atawa 4 bulan au arba'ina sanatan atawa 4 tahun ida ukimat tatkala den qomatan as-salat apa salat pala salata maka orang ana salat iku maujud ilal maktubah angin salat kang dipardukakan amma yasa'ana ta orang ana wedi ahadukum sapa salah sira kabeh ida wa qarapa tatkala ninggalkeun isi ahad rasa ngangkatkeun isi ahad sahu ninggalkeun lah ngangkat isi ahad rasa ing sirahat qoblahum sadurung imam ajaling rupian tangga jadi kenal sebuah istilah rasa ing sirah syahad ra'sal himar ing kaya sirah himar wa ij'al Allah surataha ing rupana syahad suratal himar kalawan kaya surupa himar adar susamina sarapi padilati sunan aratibati pira-pira kang baku wa witri wa duha rawang ngariwatkeun sahihun sapa guru an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala salaitu salat ingsun ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakaataini ing rakaat qabla duhri wa rakaataini rakaat ba'da duhri rakaataini ba'da jumat wa rakaataini ba'da maghrib wa rakaataini ba'da isya wa ruwiya warawan ngariwat kene sini sebagai guru roro anusa Bukhari Muslim anus sayyidatin Aisyah radhiyallahu anhuma qalat ngadaw ya Aisyah lam yakun ana kang Nabi sallallahu alaihi wasallam ala syai'in ing atas sawiji minan pilih bayana saking pira-pira sunat asyada ikelihi banget ta'ahudan apane sungguh-sungguh minhu saking Kangjeng Nabi ala rakaatil fajr ngatasi 2 rakaat fajar anahu Kangjeng Nabi kala iku ngadai Kangjeng Nabi rakaatal fajri utawi 2 rakaat ayana samemeh fajar oke nikli bagus minyak dunia wa pihak ada suta salat sunat luring dalam salat sunat wudu wa tahiyatul masjid dan salat duha kalau sallallahu alaihi wasallam li Bilal ya Bilal hebat hadis ni nyaritakeun sira ingsun bi arja amal kalawan kang leuwih ka arep-arepe amal amil ta kang amal sirahu ing amal Islam dalam Islam pa ini maka satu ingsun sami tu ngarung ingsun dapana lika ing aina suara sendalorone sira baina yadai ing dalam arape ingsun tu jannat ing dalam surga kala ngadaw bilang ma amil tu ora nono migawe ingsun amalan kalawan amal arja kang leuwih ka arep-arep indi munggu ingsun min anni tinimbang saking ayeuna ingsun satuhna ingsun lam atatahhar iku arana bebersih ingsun tuhuron ning bebersih pisaatin ning dalam sasaah minalaili saking waktu wengi aw naharin ila salatu angin salat ingsun bidzalika tuhur kaun iki bebersih ma ing barang kutiba kang ditulis ya si malik kada ingsun an usalia ing arep salat ingsun
ya dahulat kala mandi ngadukeun sapa salat sira kabeh masjid ing masjid pala yajlis maka ojo duduk istihad hatta yusolli ahad rakaat ini. Jalu ngajarekeun sira kabeh akhir salat kami akhir salat sira kabeh lailing dalam waktu ini wetron ing ganjil. Ausoni wis ngawasiatan ing ingsun khalili sapa kekasih ingsun sallallahu alaihi wasallam bisyami salasin kalawan puasa 3 pira-pira dina salasi ayamin min kulli syahrin saking saban-saban sabulan wa raqatai duha lan 2 rakaat duha wa annal witiro lan satuhune witir ingsun qabla an arkuda ing dalam sadurung yen ta turu ingsun. Adal sul isruna 20 fi istijabil qiyam ing dalam sunat aina ibadah ing dalam waktu wengi wa qiyamil lail lan ibadah wengian Lailatul Qadar wa qiyami Ramadan lan ibadah ing dalam bulan Ramadan wa huwa utawi qiyam Ramadan at-tarawih itu tarawih wa babi lan ayeuna sunat ngajadikeun pira-pira salat sunat fil bait ing dalam imah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal laili lan iku setengah saking waktu bengi wa minalan saking waktu bengi lah tahajud maka tahajud bihi kalawan layal maka tahajud sira bihi kalawan layal nafilatan halal salat sunat laka kadai sira asa manawa ayyab asa ka apa yang tenangi kakening sira rabbuka sapa pangeran sira maqaman ing dalam makom kang dipuji wa qala ta'ala tajapan junubuhum anil madaji ngarenggangkeun pada ngarenggangkeun junubuhum sapa pira-pira aina gegere kaum anil madaji saking enggon turune tahajud wa qala ta'ala kanu us ana yusikom kalian iku setitik minawai saking waktu wengi mayah jauna kang ayeuna kang migawe ieu si wong akeh ing mak wa rawa syaikhani an sayyidah Aisyah kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakuhu iku ibadah ieu kanjeng Nabi yakumu iku ibadah kanjeng Nabi minalaili saking waktu wengi hatatan patiro sehingga baruh kodamu opo dalam makanane kanjeng Nabi pakutu maka ngucap ingsun lahu kadhe kanjeng Nabi 5 tasnau kena opo gawe-gawe tuan ada ing iki ya Rasulullah pokon gopiro sedangkeun dihampur ala kakade sira mau opo dasa takodama yesima mindambi kasira wa mata harama kala ngade Rasul apala aku nu abdan syakuron anata ora nono ingsun abdan iku jadi hamba syakuron kang akeh syukur Abdul Syam mutawilitane puasa pada Ramadan sahrullah iku bulan Allah al-Muharram tegese Muharram Abdul salat pada fardhu salatul lail iku salat wengi Rasulullah sallallahu alaihi salat Rasul ida asara ing 11 rakaat yakni naja yusirawi bilaili ing dalam waktu wengi yasjudu sujud di kanjeng Nabi as-sujudata ing sujud sawiji min dalika saking ikilah iki ida asarata qadrama ing dalam ukuran waktu qira'a maca ing ma hadukum sapa salah siji sira kabeh khamsina ayatan ing 50 ayat qabla ayar pa ing dalam sedurung yen ta cengkat kanjeng ngangkatkeun kanjeng Nabi rasul ing sira kanjeng Nabi wayar kaulan ku kanjeng Nabi rakaat ini ing 2 rakaat qabla salatil fajri sumaya taji turun miring kanjeng Nabi ala siki ngatasé gegere kanjeng Nabi al aimani kang belah tengan hatai ya tiyahu sehingga nekani ing kanjeng Nabi al-munari sapa wong kang azan di salati kena rara salat karena Nabi sallallahu alaihi wasallam disoli salat kanjeng Nabi mulai saking waktu wengi masna 2 rakaat kali 2 rakaat wa yitiru lan gawe witri kanjeng Nabi birakatin kalawan sarakaat man koma ibadah yasiman Ramadan ing bulan Ramadan imanan karena iman wa hale iman imankeun wa tisabanan gawe kena Allah gupira maka den ampun lahu kadisiman ma apa barang taqaddama ma min dan bihi man koma migawe ibadah yasiman lailatul qadri imanan ngaling imankeun wa tisaban gupira sawab lahu kadisiman ma apa barang taqaddama ma min dan bihi man taharrau naman-naman sira kabeh lailatul qadri ing dalam murih lailatul qadri bil witri ing dalam wengian ganjil minal asil awakhir saking tanggal 20 pira-pira kang akhir min Ramadan. Ad-darsul hadis Allah